dari dia. Ya bro, saya terima kasih ya. Waduh. Walau ekstrim terima kasih. Udin Pronto juga terima kasih. Diiseni bensin, ane sing niano jenenge
wong enggang dan seneng ribet rondo. Mangan kuati toko Jakarta, nek sing nyanyi jangan dia. Mangan tahu mumbeni susu, bocai ayu suarane merdu, bocai ayu suarane merdu. Yeay, ono ibu pingsan kok. Jae bong karo gitar duwung wis mbok bari kok malah piye to. Lah iya. Piye to Mas Pilot? Wis dikai pari angso. Jae bong karo gitar duwung kok malah wis dibari. Lah ndak boys, ndak boys. Ayo jane iki. Mangan lontong lawoe besusul. Sing jae bong jenenge Tukul, tuku areng ning Jakarta. Wonge ganteng selalu setia. Wonge ganteng selalu setia. Tanda ini kok durung komplit ya. Iki durung tukang gitare ya. Lah iya iya. Numpak dokar nggawane batik. Anek sing gitar jenenge Bite. Tuku areng ning Pasuruan. Wong sing gandeng kakean gandoan. Wong sing gandeng kakean gandoan. Tanda ini kok lah iya. Lah komplit toh. Terima kasih.